Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi lur, ki arep apa jenenge latihan kutut ning gone Mas Jamil ya. Kayak tak krodong kae jajal gelemune ora ning gone Mas Jamil kae. Jajal nggawa crossing wae. Ya. Ayo Cik, wae ngegame Cik. Oke. Ya, karo Mas Opek, karo Mas Raji, Mas Din. Kali iki. Malah ngorok iki lho. Oke, ngonten ya malah ngorok iki lho. Gacor iki lho. Iki nek kutut iki gacor bekur gacor. Wis bar iki OTW ya. Ngadi video kira. Kayak ngegame ya. Ya kutut ora iki. Wow kok. Kono jipok, Wan. Oh. Ya. Mau pira ya? Oh. Nggo telu. Wis aku minggu yo ling wong ling gantang gasi wong jam 11 aku kondangan. Kasih to. Ini bali jam pira? Jam 11 mangkat. Jam 11 aku mulai. Karo nggawa jatayu kaya. Karo nggawa jatayu kayak wis tak siapke ya kayak latihan nggon Mas Jamil wis tak siapke. Yang njaba wis do muni ya. Iki tak krodong. Ngelatih sing crossing wae ta. Kalau iki nggawa sing ndi ya bingung iki kabeh do muni ning jaba iki. Jaba do muni, mumpung cuacane ya cerah ya. Boleh Pak. Ke. Karo moli. Ora nganu seneni wong kok ora ning sawah seneni wong kok. Munggah-munggah tak seneni wong. Karo karo moli. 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 Lho moli ki nek karo aku ki lho manjane ra umum lho. Ngadeg mal. Bar makan pisang moli gitu. Bar makan pisang. Aja to mal. Lho nek karo aku manjane ra umum ki moli. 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 Ya. Wis tak darak-darak ning kene ya. Wis ben iki ben. Wis irung Ci. Engko tripod ora sih arepane. Minggu berarti kan Mas. Gantang terus tinggal lunga. Yo gantang tekan jam 10 yo liran. Bali nganu. Oh manuk tetep go Bali ngono. Iya kok. Tak kira terus di bar kondangan kayak dijupuk. Oh, ayo tekan jam 10. Yo nek ra udan. Kamerane kayak Melu ngegame. sesi ngarep to. Heeh.
Urung tau njajal anu to, settingan krodong ngono ta kanggonku to. Crossing apik Mas, settingan krodong. Sing krasa iso tak krodong. Dadi iki apa iki setu ya setu iki krodong. Aku ket membengi kae malah. Iki tak godem kabeh mau. Diteri godem karo Pak Santoso. Oh, alhamdulillah. Nganu kok paket iki kok dikeki kok aku. Jajal to. Wah. Walah wis ngorok wor kae kancaku kae. Oh. Wow. Wis ngorok ngene iki nek wis turu ngene iki grog ngono kae. Dadi ngene lho, wingi wis gawe konten mancing, saiki ngonten gantang kutut ya. Gantang kutut karo kanca-kanca. Jane minggu sih, jane minggu tapi iki Jumat. Bar Jumat iki engko gantang rono. Terus kumpul-kumpul kanca, minggune gantang menah. Jadi Jumat gantang, ku minggu gantang. Mumpung terang to. Dadi iki ning gone gantangane Mas Jamil iki Borobudur Magelang. Karo nglatih-nglatih. Minggu kan ra iso nggawa kabeh, nglatih kabeh iki sing crossing atau sing warna, sing ireng, silver ngono kuwi, sing cemani, sing silver ngono iki dilatih dina Jumate sesuk dina minggune garek nglatih sing lokal-lokal. Ono ceritane. Ya garek ndelok kondisine engko manuk muni apa ora. Ora muni diunek-unekke ya, Pak. Men kamera putih banget to, Ci. Asline ngono kuwi ya, Pak. Nah, Asline aku tak Mas Apik putih banget. Sing apik kamerane iki. Iki kameramen nipu iki. Nah. Saya pirang anu, Ci. Apa tak tinggal adus ya, Ci? ya. Tinggal adus sik. Turun kuwi kan rampung. Ya teko digojekke, Mas. Tinggal adus. Kuwi teko nyuting kuwi. Kira-kira Wah iya. Hah? Piye Ci wingi mancing Ci? Wah itu nganu gede-gede. Paus. Untuk paus. Ora singo. Biasane mawar ngene. Oleh paus. Mawar kopi ro gorengan. Mancing ning Progo yo walesan kali, Ci. Wong pira le mancing? Cah loro. Entar grodok. Mancing mangkat ra cetha. Mangkat pancing madhak sih. Ini sebelah ndi to anu progone? Insert jembatan kae ya daerah kanan jalan. Oleh pira? Ora itu kok. Hmm. Langsung. Mancing kok nang Progo anyaran.